ngerti jane. Ning aku goleki Bulan Laron. Bulanmu sapa? Joko Warono. Joko Warono ora ana ning kene sing ana mung Candrawati Ning aku ngerti playune Joko Warono ning papan kene. Sing baku ora usah ngurusi Joko Warono ning kene sing ana Candrawati lan Candrasari. Oh, dadi jenengmu Candrawati, Candrasari. Ning kok gene sliramu nyandhet nggonku mbujung lawan Joko Warono. Aku ora bedene karo Joko Warono. Tegese? Aku Gustinopati saka ing Penarukan. Wah, dadi Candrasari, Candrawati kalebu senopati saka Panarukan. Iya. Apa ya wis entek? Senopati saka Panarukan kakung dadi nglebokake ngajokake senopati wadon. Ino kowe karo wong wadon. Aku ora teges ngino kuwi ora. Nanging setun kok umpama aku gelut karo kowe minangka kowe senopati. Upama aku menang ora kondang kalah ngisi-ngisini gelut kok karo bocah wadon. Prabu Semi. Iya. Ento pancen kira kepengin gelut ning papan kene, bali nang Demak. Candrawati, kok upama aku bali ana ing Demak. Ora. Ateges aku ora netepi jejiban. Madeg senopati ning papan kene senajan to mungsuhmu wanita, ning papan kene tandingana wanita mungsuhmu. Aja mung ning papan kene gedhe omongmu atos tembungmu. Buktine to pancen kowe bisa ngalahke wong wadon. Candrawati lan kowe Candrasari. Piye Prabu Semi? Aku ngerti sliramu wis kaprungut. Wis kaduru ing sajroning batin. Kalamu to aku kepengin ngrangket kadangmu ya sedulurmu Joko Warono. Kok umpama aja meneh kok mung Candrawati Candrasari mung sakloron. Rangkepo Prabu Semi ora mundur. Prabu Semi. Ning arep aku kandha. Yen to pancen kowe wani yen wani ya, yen kowe wedi mundur. Ning papan kene ayo geluto karo aku yen pancen aku kalah, aku bakal nyembah marang dramamu. Prabu Semi iki ora kok jejere pengecut. Terus ning wong trima ngedepi bocah wadon. Prabu Semi iki eman. Eman. Banjur yen kowe wis nyeman terus arep kepiye, Prabu? Kok upama mati ya eman-eman. Wong Prabu Semi iki ya duda. Mengko dhisik to, Kanggo. Kok malah tatane Lho kowe ngono. Piye? Kok kondo yen kowe ngeman ketemu pirang perkara. Kowe lan aku iki dudu sanak, dudu kadang, dudu dulur. Kowe lan aku iki mungsuh. Iya. Mungsuh selawase kuwi bakal dadi mungsuh. Lah iya. Nanging jejermu bocah wadon. Prabu Semi iki kok upama gelut karo bocah wadon. Iki eman. Sing mbok eman iki eman apane? Iki upama gelut, ora kok gelut perang, ora gelut wong jejering, wong tukaran kuwi ora nanging gelut andum katresnan. Sik, Apa? Prabu Semi. Iya. Iki ngono ora gelut atos sing balung kandeling kulit. Ning gelutmu ngajak gelut andum tresna. Aku tak takon. Takon apa neh? Kowe duda pirang taun? Lho kok takon? Kowe mau ngomong duda to? tekan Aku duda. takon kowe duda pirang taun? Iya, Prabu Semi tak jujur ya. Ya. Duda wis 4 tahun. 4 taun. Iya. Kowe bojo ora dadi ping pira? Aja buka wadi to. Aku takon jawaban. Aja buka wadi. Aku ora ngerti wadimu. Aku kudu jujur ya. Iya to? Iya. Ya. Ping pindho. Ping pindho. Heeh. Ora ping pindho ora dadi terus. Ora dadi terus. Terus karepmu ning kene kepengin andom tresno karo aku wong loro. Iya. Sajetan dhe bojo loro. Iya. Kira-kira kuat ngatasi? Kan digilir. Gilir. Lho yen aku karo adikku moh lho yen mau gilir. Aku senenge Bareng
bojo loro. Dina iki ana 7. Terus Senin, Selasa, Rebo. terus Kanggo Candrawati. Kemis, Jumat, Setu. Kanggo Candrasari. Minggu kanggo bengkelno. umpama aku wong loro njaluk bareng kowe kuat apa ora? Lah nek bareng ngedume terus piye? Lho, umpama kowe ra kuat yo karo nek mati sisan. Aja, aku nek mati durung wektune kok. Ora sagelut. Aja cuma Ora ndumuk, upama aku ndumuk kene iki lah ya wis tak petung kok. Candrawati. apa? Ora. Ndumuk meneh. Lah nek ora ndumuk, ora gerak ya ora gathuk. Masa arep guneman sendakep nyingkur tangan ya gak matuk. Ya Terus? kudune ndumuk wae aku duwe rasa seneng karo sliramu. Ora usah gelut. Lho, kowe iki jane piye to Prabu Semi? Piye nah? Senopati apa? Lho, Prabu Semi iki upama gelut karo bocah wadon ning arep wis tak kandhake. Aku gak mentolo. Aja nek mumpung cah wadon loro papat rangkep Prabu Semi gak mundur. Lemo. Kowe nyawang aku kok kira aku bakal sego apa ora? Hah? Kok kira aku bakal Ayo sego? roe aku sembun kowe. Kowe merot itu ndek kapan? Tapi karane disusul. Iku kanggone aku karo wong liya ya. Kowe ora salah. Wah, Candrasari lan Candrawati. Aja jebul senopati saka kadipaten dadi kaya ngene. Selapis lho kowe kok muni ora terus bete kok sapa? yo dene apa iki aku kok. Lane kowe ana Ora macam-macam. Mulane Candrawati lan kowe Candrasari. Kok umpama Prabu Semi iki wonge kok galak wis kowe ora mulih pokoke. sik. Apa neh sik Iki nek piro? loro jelek aku. Iki apa? Iki jarik nun. Warnane apa? Warnane ya abang, jare abang ya ora. Bisa waras, ya ora bisa waras. Apa? Kok bisa waras jebule? Ayune. Heh? Apa? Tumpuk. Pokoke ora ketak piye ayune terus. Heh? Sing perintah kowe kuwi mau sapa? Sing Sing perintah sapa? sing perintah apa maksudnya? Perintah gandrung. Jalange. Sing perintah jalange. Aku mau gandrung. Heh? Aku mau. Lah aku kudu. Aku yang melayu. Imang tekan dia aku malah agak bingung. Lah mulane lali ki ra usah diteruske. Nek kowe ora iso aja mau terusno. Heh? Wes. Lah yen kudu ngono. Ya, piye? Dasar ayu. Loh, iku baturku berarti. Dasar ayu lengkong. Sing tak oyok, sing tak uwet-uwet kowe tok. Lho, bisa aku. Kowe nganten anyar. Aduh. Oh, tono. Aja tansah jawe. Wani nyedhak sadok sisane. Jupuk mojo iku amijar kowe. Ya kan? Kowe wani nyedhakmu, wani mau. Lah nek jiko nggon iku aku yo kalah. Ben. Candrawati. Nyedak orene. Prabu Semi pijeti. Pijet pi. Heeh. Aku ora sudi. Wah, kok mek prut nyegil mek prut ngono abane. Ben, kok. La ilaha illallah. Candrasari. Ora ono bagor lah yo. Apa? Kanggo gelar ning kono lho. Nyedak orene. Kon lapo? Aku ambunge. Ijal abang. Sing diambung sing ndi? Iki lho. Iki. Weh. Di. Piye ndak
lho. Lah kok bodho men. Wong kono njaluk ambung kok mau jiwit. Kudune. Lah wong njaluk ambung ki ya diturutin. Ki sing diambung. Sing kene. Carane ngambung ngene, Dik. Lah ilang. Lah kok duwe lho, Mbak. Sik, iki kesempatan kanggomu Dwi Lah Jarmi. nek ora ngene aku kapan iso ngaplok kowe? Ayo kesempatan ning kene iki. Piye? Yen ka. Kurang dhuwur. Yen Lah, kuwi pas. tenan. Golek ciblok aku klenger piye? Hah? Nek kedhuwur. Nomor yo tak tinggal. Yen kelakon kadi. Chandrawati lan kowe lho kok setun temen enek wong lanang wis gelem nembung tresna lawan kowe sakaron ngene iki mboyo ndangake nggih kula purun Jane aku iku ya mesakno karo kowe. lho kok Njaluke ngene, Dik. Temanggung Prabu Semi. Nek pancen panjenengan kepengin duwe bojo Chandrawati lan Chandrasari. Iya. Wis kula gelem. Tenan? Tenan. Alhamdulillah. Berarti karuan lek ku ngedum. Ngono lho. Ning aja goro lho ya. Ora kurang aku. Seneng ya ngomong seneng. Dene ora lho kok wae. Nanging ya, Dik. Nanging apa? Nek kepengin bojo aku wong loro ya ana syarate. Syarate apa neh? Syarate 1, 2, 3. Kowe kudu tak Bukan bola. Buka. Ayo buka. Ya. Bayu gak melu. Ini. Kawas hati mati dirawuh ki. Oh, bisa dipatah lihat. Chandrasari. Jelalatan. Kata kok jelalatan. Kesempatan. Kira kesempatanku iki dino. Ora tak sia-siano. Prabu Semi niki. Pak. Kowe wis dadi bandan. Enten pring sing rada gedhe, Pak. Enakno Jarmi iki lho. Kowe wis dadi bandan. Lho tanganmu ngaplok bokong. Alah, Dek, iki dadi apa lah, Dek? Lho, iki bojoku tanggaku. Iki dadi apa, Dek? Waduh. Lho, kowe lapo lah? Apa? Kowe ketoke geding karo aku lah. Apa? Apa? Tak kuateni sisan. Sen banget ndak kono. Lho biasane dua serangkai lho kowe kok dipisahno kok dadi musuh. Kebangetan iki ya, bangetan Lah sana jalange. kono. Bangetan
piye dalange? Bangetan salahno kono. Ayo. Mi Wingi iki lho. Prabu Semila jeneng ngono. Menapa? Senopati. Agak pateni aku tak mulai. Penak aman. Gaweane misah mongko pajar jaluk mulai. Arek arek dukung tok lah. Wah kepenak menjaluk pateni balik. Saiki ngene. Moh. Kok saiki ngene? Mau piye? Moh, aja saiki ngene. Nek iso langsung lho. Langsung no kowe iki arep tak pendem ta piye? Alah sabuk lem nyilah kok geger ngono lah. Nyileh sapa? Nyileh sapa? Iki maune sabuke Mas Haji. Tak dal. Sik tak kok Mas Haji ku apaku? Bojomu lho. Lah iya kok mau kowe diwarisi bojoku kok wani. Alah, Alah. Wani kowe. Ora kowe wis seneng dadi bojoku. Tak usuli bandanem. Ngasih. Oh, diuculi Joko Parono. Ora Joko Warono. Chandra Sari kae. Iki lho. Chandra Sari. Iki ae go. Oh, ala rawani kowe. Dandanku diluari. Ya, terus Mergo ndekne dandan njaluk 1 Sik, kira-kira diwangi bayar apa ora? Diwangi bayar pedake apa ora? Aja nek kok mbayar utang terus. Mateni aku. Ayo nek wani pateni aku. Medun. Medun. Lumang aku wis medun mbak kon ngadeg. Iki ngadeg mbak kon Ora medun. gelem tak bontok meneh. Yo wis ah. Prabu Semi wis senopati Bintara Demak. Karing kiyane wong Bintara Demak apa? Nganti yo aku mbak pateni. Ora bakal tak Mati kan. Ya. Arep tumindak apa langsung sang Prabu Semi iki nggih senopati Bintara Demak. Lho tak kon duduhno karingkiyane wong Bintara Demak ora gelem tak keplaki nganti dhewe arep tak pateni. Jane sisan. Nggih. Aku sesuk nek lakon iki. Mosek, Jun. Moh dadi purposme remuk aku. Medun. Mati wae. Mamas Dipati Tunggul. Pripun, Bro Bomo? Umpama tumenggung Prabu Semi mbok pateni mesti lakon mati. Nggih. Ning yen tumenggung Prabu Semi wis lakon mati, mbok menawa kabar apa sing dadi gegayuhan Ya kok saged, Bomo? jalaran apa? Jalaran Sing ngeteni bab karingkian ing Kasultanan Bintara Demak iki ora liya mung tumenggung Prabu Semi. lho. Pateni gak apa Ngene iki dapure ngerti. kok ape buangga iya dia. Kajaba saka kuwi nak. Nggih, Bomo. Tumenggung Prabu Semi iki tenaning Kasultanan Demak Bintara ki ora ana apa-apa. Lho, malah saged iku pripun, boten wonten napa-napa. Ibarate iki kaya dening Timon Wukuk jaga. Wah, ya Bomo Jokowi. Lah konku katek botek lho. Wes keblangan tenan lho. Lho, wale. Ngene lho. Wes, Prayoganipun pripun iki? Prayogane tumenggung Prabu Semi dilebokke jroning pasukan. Lebokke pasukan. Saben esuk ditokke ditakoni. Menawi boten kersa karingkian ing Kasultanan Bintara Demak. Nggih. Yen dheweke ora gelem nuduhake disiksa, diajar. Yen perlu dicombor dedah, dicampuri beleng. Yen ususe mleteh. Bong. Lho rumah samu aku manuk mureh piye nek esuk mbak tokno, nek sore mbak lebokno. Rumah samu aku iso negel. Menawi wajib Patene bindang barak. Lho, iso temen. Padeni ndang bar ndang mulih
mesti kowe mampir ning gone bujuan. Mampir tak geneng. Nggih, perintah. Ora salah salah. Salah. Nama Dipati Opo walang sungsang. Lho, Prabu Semi medal malih. Ayo. wis ana trontong-trontonging kepadang sadungkapan meneh Kasultanan Bintoro Demak mesti bakal bubuh jalaran Senopati agul-aguling Kasultanan Bintoro Demak wis bisa tinarengku bisa kapikut kaldoake pasukan. Nggih. Ayo aja seneng jroning penggalihmu. Rakat Senajan to mengkone Kasultanan Demak Bintoro iki brubuh ibarating Sultan Trenggono kok tumekaning pati. nggih. Iki sira durung kinaruan yen bisa jumeneng sultan utawa ratu ing tanah Jawa. Bintoro Demak rubuh Trenggono mati kula dereng dadi sultan. Iya, Jalaran menapa? merga Trenggono nggone jumeneng sultan ing Bintoro Demak. Nggih. Kuwi durung sah. Kuwi mung warnet. Warnet. Kuwi mung kanggo ayo ibarat iki wakil Nggih. jalanan apa Trenggono nggone jumeneng sultan iki durung regem Pati Soro Dereng hanggadai serat lah wayang pikukuh pinangka kekuatan jumeneng sultan ing Demak Bintoro dados Sultan Trenggono dereng hanggadai serat pikukuh jumeneng sultan wonten ing Bintoro Demak. bener ya Lajeng surat pikukuh wonten pundi? ngerti yo Nggih. sasedaning Sultan Pati Yunus Nggih. Sultan Keng angka 2 iki Pati Soro ing Kasultanan Demak Bintoro iki Keng Astoralyo Ratu Semenanjung garwaning Sultan Pati Yunus jalaran Darbeni putra siji Pangeran Pangiri kuwi besok calon sultan. Dados serat Parti Soro dipun asta garwanipun Pati Unus Ya, wonten ing Ratu Semenanjung. Semenanjung. Keng saiki dumunung ana ing Panti Jepara. Mula sira bisa dadi ratu ing tanah Jawa yen wis bisa ngregem Pati Soro ing Demak Bintoro. Dados mekaten. Keng diasta dening Ratu Semenanjung rangganing Sultan Pati Yunus. Lelajeng Ayo kudu sira bradat Ratu Semenanjung. tak colongi Semenanjung. Pripun? Ora teges aku ngiyas marang kasugiranmu. Nggih. Mergo iki wis kedadian perang gedhe Demak antaraning penarukan. Durung wae sira bisa mlebu ana ing Panti Jepara yen kajenangan para prajurit ing Demak lan Jepara mesti bakal kalangken. Lajeng teguh pratikal panjenengan. Nah, iki mengko aku bakal utusan kelawan muridku Murid panjenengan Candrawati lan Candrasari Candrawati Candrasari menika. merga wijining wanita aja nganti kawis tara yen to bakal lumebu ning Panti Jepara. Jadi panjenengan kedah nyesraya Candrawati lan Candrasari. Mula kanthi iki nggih Nggih. rantingen ana ing Kadipaten Panarkan sare kekudut jahar kenito sak dungkapan meneh
Ratu Semenanjung bakal dumunung ing Taman Sari Penarukan. Cetha Trawaca dawuh pangandikan panjenengan. Candra Sari lan Candrawati. Yen to kowe iso nyidra Ratu Semenanjung, ing besuke kowe bakal nampa ganjaran kang gedhe. Ngerti? Nggih, Kan. Tambah ing panes. Candrawati Candrasari. Nggih kula Bapak. Iki mung kali sepisan. Kowe ngatonake labuh-labuhku tumrap Kadipaten Penarukan. Mula ing kene kowe bakal gak kongkon supaya tumuju ing Pati Jepara. Golek ana sawijining putri kang asmane Ratu Semenanjung. Yen wis ketemu berangkat diboyong ana ing Kadipaten Penarukan. Peringatan nuwun pamit Bapak. Tidak. Pancen tak sengaja antaraning Kasultanan Bintoro Demak lan Penarukan iki tak yen jeblokan dhewe-dhewe. Aku iki yen ana negara tentrem iki ora seneng. Mula yen Trenggono modar utawa Tunggul Wulung modar, om dudu anakku, ayo yen modar.